Hai hai. Jumpa lagi dengan Dimas Tejo dan ini ada ponakan saya namanya Al-Fatah Arya Raja. Al-Fatah Arya Raja, panggilannya Fatah. bukan Raja ya. Dan kali ini kita berada di wilayah Bantul. Ini kita lagi nyari-nyari gerabah di wilayah Kasongan, guys. Dan ternyata ya, Kakak, ini di sini di belakang saya ini lumayan mahal. Kita akan pindah tempat aja, siapa tahu ada yang lebih murah. Yuk, kita jalan yuk. Ya. Kita akan jalan dulu untuk nonton-nonton kerajinan gerabah yang ada di mana? Kak? Kasongan. Kasongan. Kakak mau nyari apa sih? Oh, mau nyari celengan. Emang punya duit mau ditabung? Hah? Iya, jadi Kak Raja ini, ponakannya Dimas Tejo ini pengen nyari celengan, tapi nggak punya duit untuk ditabung. Apakah pemirsa ada yang punya duit? Kasih dong ke kita. Pak, banyak tuh, Pak. Pak. Mesian, anu, apa namanya? Pot pot kekinian. Tuh, pot kekinian. Kasihkan, guys. Iya, betul sekali. Mriki pintenan, Bu, regane per biji? Dan ternyata bakul ora ngerti regane, guys, ya. Ngevlog hari ini agak agak tidak berhasil karena tadi di sana kita lumayan mahal. Putusannya juga ada itu. Tumbas toh. Tuku. Pas bayar. Hah? Lah, gini pas Mbah meneng wae. Iya. Simbah kan jualan, dodolan. Niko masih sing mlayu nggih motor wau tuku napa mboten? Sampai besok mboten bayar langsung lagi. Jadi niko wau takon regane pira? Ya simbah matur kalih 10.000. Sijine. Ning niko wau dereng bayar langsung mlayu. Lah, kok simbah kok meneng mawon? Iya. Astagfirullahaladzim, begitu ikhlasnya. Simbah lem beton niku nggih napa? Gendong. Simbah saben mangkat biasanya nggawa pinten? Kuwate nggawa pira? Betul lima papat iku mesti payu kabeh. Tuh, Kakak tuh tahu begitu tuh. Jadi orang tua tuh mencari rezeki itu gak begitu. Jadi kan harus tahu, nggak boleh makan terus tapi terus makanya ya. Iya. Makanya itu. Mbak, nuwun sewu, lah dalemnya pundi? Tebis ke mriki. Wingking mriki. Simbah nek jualan mriki. Niki damel piyambak napa pripun? Kulaan. Teng pundi, Mbah, kulaane? Sing kulaan simbah dhewe napa putrane? Dibuka maskernya mboten napa-napa. Ben anu. Terus sepuh nggih simbah. Umur piro? Mbah Tuginem. Lah, putrane teng pundi kok sing golek tan golek kok sing golek rezeki dhewe dodolan itu? Lah, biasanipun nek misale sedinten terus jualan ngeten iki teh dalah mboten laku ngono pripun, Mbah? Lah, mboten payu ngoten. Kenapa pagi-pagi mungkin malu? Enggak bisa bahasa Jawa. Siapa? Enggak bisa Jawa. Mulane latihan ono wong Jawa paling iso Jawa ki kepiye? Iki jual seperti ini, tapi kadang laku kadang enggak. Nah, kalau enggak laku, pulang enggak bawa duit. Terus pripun, Mbah? Seumpami simbah menika anu. Napa nggih? Mungkin itu hati simbah Tuginem, pemirsa. Jadi simbah ini kalau jualan kadang laku kadang tidak. Nah, kalau pas tidak laku itu ya pulang dengan tangan kosong. Iya, enggak apa-apa. Nggih anu, aning sing ngenai duit wong ndak anu teng liwat wong liwat niku. Alhamdulillah alamin. Jadi wonten sing ngekeki cuma-cuma ngoten. Nggih, nggih. 20. Lah, lek jualan ngeten iki kawit tahun pinten? Nggih, tahun iki pun mriki kawan dasa tahun. 40 tahun. Ketenan kok. Ketenan. Lah, bojone Simbah Tugen teng pundi? Hilang. Dan Apa sedo? 2011. Putrane piro, Mbah? Kabeh? Kali. Oke. Di belakang sana, Kak. Iya, jadi gimana ya ini ya? Apa nggih? Mas-mase sing wau pun gawa siji, ora bayar. Terus simbah ini misale kadang kala jualan yo ora mesti payu kabeh. Kadang payu, kadang ora. Nah, seumpama ini Mas Tejo takon. Nek misale ngomah yo bener-bener ora ono apa-apa, terus mulih ora nggo dhuwit ngoten, solusine pripun simbah kadang? Mendel mawon, mangke terus film. Bar salat mangke. Umurnya Simba tadi berapa? 70. Mbah Tukinem ini sholatnya nggak pernah lupa, nggak pernah tinggalkan. Jadi tetap bersyukur. Nggih. Laku ra laku le jualan tetap bersyukur. Sampai rumah setelah bekerja yang paling utama sholat. Kalau tidak ada makanan di rumah, kalau nggak ada makanan di rumah, nek mboten payu dodolan, sampai rumah sholat terus tidur. Itu sering Simbah rasakan dari dulu. Nggih ya, pripun malih ya. Wong tiyang mboten gadah. Ajeng mboten trima, ajeng mboten trimani sinten mboten. Nah, sabar ya, Mbak. Menyadari nek istilahnya pun titipane Gusti ngaten nggih, Mbah, nggih. Ning putrane bantu-bantu jualan. Kan nggih glitik mboten bantu. Glitik teng Maduraten. Oh. Nggih. Apa nggih? Istilahipun Simbah Tuginem gesangipun atau uripe kekurangan kadiyen, tapi rasa atine, kesabaran luar biasa. Simbah yakin bahwa Allah itu Maha Penyayang. Nggih, monggo prisa. Nggih. Simbah yo dilahirke ning alam donya ora njaluk dadi wong ora duwe. Ning pancen nggih Gusti le nakdirke ngaten nggih, Mbah, nggih. Nggih diterima. Ning pernah mboten, Mbah, sedina nganti mboten dahar mergo ora ana mangan ngoten pernah? Nggih mboten. Nggih, selalu ada. Nggih saketan Alhamdulillah. Disukani pengangkringan apa niku. Kalau makan sehari berapa kali? Dua kali. Ya, Simbah riyen nek misale gendong ngeten iki mau mubeng pundi mawon? Kula Bantul. Terus niku Jebukan. Mangaler nggih dugi Beringharjo riyin. Beringharjo. Nggih, riyin. Gendong ngeten iki. Nggih. Masya Allah. Dugi niku lho Mbak Malioboro. Diantar siapa siapa? Mal mboten. Kan yo nak gantar kok repoti to. Ini satu aja lumayan berat loh, guys. Karena dari tanah ya, Mbah. Nggih. Dari tanah tuh. Terus Simbah kuat gendong, gendong papat, gendong lima, coba. Kakak kuat nggak? Apa toh? Berat ya, Kak, ya. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Mbah cobi, cobi Simbah gendong isih rasa ora? Cobi gendong Simbah, gendong isih rasa. Bilangnya mboten. Coba. Ya, mugi-mugi Simbah panjang umur, sehat nggih. Kabeh anak putu ndongake Simbah panjang yuswa, sehat gak rasa. Ini di pundaknya ini besok di akhirat Simbah akan apa nggih? Pundaknya akan menjadi saksi. Ya, bercerita bahwa Simbah le hidup di dunia perjuangannya untuk membesarkan, ya akan membesarkan anak-anaknya dan juga keluarganya ini penuh dengan perjuangan dan keringat. Nggih, muga-muga putrane Simbah yo istilahnya. Entuke napa nggih? Entuke melu bantu simbah yo tetep tulus, jujur, men sesuk dijanjikan surga dan tentunya tempat yang layak ya kalau sudah kita semua dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Nggih, Mbah, nggih. Nah, iki anu, maaf. Ini oke. Kakak bawa ini tuh ayamnya satu. Itu ayam. Nggih. Simbah, ini ada bingkisan. Bingkisan kangge Simbah. Kakak maju sana. Awas, jangan bangun mana. Ini kagem Simbah, mengke dimasak enten dalem, dinggo dalem dalem, arep ora akeh tapi muga-muga barokah nggih. Niki Dimas Tejo untuk titipan rezeki saking Trans Home ya. Trans Home menika supermarket alat-alat bahan bangunan yang ada di Kota Yogyakarta, murah tapi barangnya berkualitas. Terima kasih, Trans Home, semoga barokah semuanya ya. Nggih, diasto kondur nggih, Mbah, nggih. Nggih, matur nuwun pemirsa semuanya. Nggih, Simbah ngucap syukur dumateng Allah coba. Alhamdulillah ya Allah. Gusti Gusti Allah. Sing mau jagone siji diplayokke bocah diiklaske nggih. Untuk ganti sing lakas Allah nggih. Amin ya rabbal alamin. Simbah sembayange salate aja lali, ndongake anak putu. Sesuk amal jariah tinggo sangu nang ngadep Gusti Allah nggih. Ikhlas nggih, Mbah, nggih. Ya, amin. Pemirsa, sekali lagi Dimas Tejo di sini tidak pernah menjual belas kasihan, tapi ini wujud kepedulian kita semuanya. Dimas Tejo mendapatkan titipan rezeki dari berbagai sumber, salah satunya ada Transhome Yogyakarta. Semoga ini bermanfaat dan menginspirasi kita semuanya bahwa kita wajib bersyukur dalam keadaan apapun. Simbah ini merupakan sosok wanita pejuang keluarga yang luar biasa dan tidak pernah meninggalkan sholatnya sebagai umat muslim. Mbah ya. Semoga acara ini atau tayangan menginspirasi panjenengan untuk tetap berbagi bersama kita. Oh, alah, nggih. Nyuwun pangapunten. Ternyata mau ngerjain Simbah. Nggih, ngetes keikhlasannya Simbah, ternyata pemirsa luar biasa hatinya Simbah ini. Loh, Alasan tadi bercerita jarine nek ora payu wae kadang tetep ana sing kaya rezeki. Diplayoke jagone siji wae yo tetep Simbah yo ikhlas-ikhlas saja. Ya Allah, semoga ini menjadi inspirasi kita semuanya untuk keikhlasan kita berbagi kepada sesama. Oke, matur nuwun sudah, dadah. Assalamualaikum. Amin ya Allah.